Matur sembah nuwun
niki wau sampun dipun aturke wonten Sri Kandi Putri khususipun wonten siang menika nggih para rawuh para dulur sedaya khususipun ingkang katepen rawuh monggo pinara ingkang sekeca lan ugi kula wonten panjenengan Mas Heru matur sembah nuwun menika selaku sesepuh utawi Tri Pujangga saking paguyuban Kuda Cipta Budaya wonten siang menika saderengipun samangke kula aturaken malih babak salajengipun niki kula nggih tak ngaturke atur sedaya gunging panuwun menika dumateng panjenengan Pak Suparno sak keluarga Sagotra ingkang sampun ndherekaken niki wau katimbalan kula sesarengan pangrawit lan ugi sesarengan seniman seniwati lan ugi kadherekaken dening para kanca-kanca YouTuber Bolong Kopi Tulungagung mboten ketinggalan niki kerjasama dengan Pro Audio Profesional matur sembah nuwun. Sapa jenenge Bir tak rewangi teko Samarinda jaranan ning ngendi ki Pak? Aku mulih dingi. Ki matur suwun. Ki bote kanca niki wau sampun katimbalan dening panjenengan Pak Suparno. Nggih alhamdulillah anggenipun ngaturi panjenengan sedaya rawuh kasuwun samangke idi pangestunipun ingkang sampun kagungan hajat niki bilih kagungan cucu badhe keluari ujar niki nanggap jaranan Kuda Cipta Budaya lan ugi nderek kiras pantes niki wau jemukaken paguyuban jaranan muga-muga samangke Mbah Gedhe kalian para tokoh-tokoh paguyuban tansah sehat tansah langgeng anggenipun nguri-nguri paguyuban jaranan Jawi kados padatan siang menika niki terus pundi Mas niki sampun apa dereng napa dipun selingi
jagung rasane kacut tresno yen tan weruh sedina kaya setahun sarung jagung abot rasaku. Sing ireng manis aku let sliramu deg-degan jantungku dawa rasa tresno saratuning aku mesem ing rujit atiku enggal tulung lamun aku bisa kandha mriramu ning aku isin ring wewayangan uripku jebul amung ngimpi kenya sing ireng manis. sarung jagung kalajengaken ireng manis lan ugi niki wau obral asmara mekaten kala wau nggih
para rawuh, para penonton, sampun katuraken menggahipun tetembangan gegedingan sesarengan kalian panjenengan Mbah Gede selaku ketuanipun paguyuban jaranan wonten siang punika. Lan iki wau ingkang katemben rawuh Dik Amel nggih. Katuran pinara niki mangke saged bergabung kalian kanca-kanca wonten nginggil pramila sesarengan kuda cipta budaya. Nggih alhamdulillah niki mangke kula dongake hawane boten jawah senantiasa panas gak jadi ngopo. Niki sing penting panas disangga bareng-bareng, lek udan ya ditutupi bareng-bareng ya Mas Deni. Ya iki sajake mburi Dek Denisa, Dek dereng. Oh belum. Niki ngene. Endi amel mangke? Bojo aku. Ora ngono. Bojoku akar muni ngono lho, kok bojo aku. Ning ndi amel kene? Oh, amel sik nang mburi, Mas. Iki ya wis rada ngopo, diselingi. Iki diselingi sak lagu buat menghibur kepada para penonton yang hadir untuk siang hari ini. Tentunya sing metu kok Deni Sai piye to? Sing tak celuk amel. Sing tak celuk amel kok Deni Sai metu lho. Oh. Heeh. Oke, kalau begitu kita kalau sudah Mbak Amel sudah siap, sudah ready, mohon segera naik ke atas panggung dikarenakan permintaan dari teman-teman. Lagunya dikasih lagu dangdut Mas Putut. Semua thank you. Ha hey. So, hey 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 hey. Ha hey. Hey yo. Saya opres dalam dek dadang bagong matur sebelah dua. Oh Reja masih bersama Turonggo Cipta Budaya matur sebelah dua. Neng di wong iki. Gimana? Sudah siap apa belum? Dek Denisa. Mbak Amel, oh itu. Amel, katuran mriki. Masih Adik Amel, katuran mriki. Esis. Loh, esis tenan to. Ya ampun. Ngene iki aku ora kuat ta. Sumpah, aku ora kuat. Aku lek nyawang Amel iki gampang kilap. Oke, Dek Amel sudah naik ke atas panggung tentunya. Sik ben wedaan dhisik Mas Udut. Rambekan. Sampeyan ora wedaan to? Ora wedaan. Jane ki sampeyan ki wis tanduk ping pira? Ping pisan apa pindho? Ping pindho Mas, ping telu arepe iki lho. Ping telu ngene dilukas tuku trek cah iki. Oke, ini ya ketika kan kita juga kedatangan dari organisasinya Tulung Agung untuk siang hari ini bersama Kuda Cipta Budaya ada di Angel, di Amel, terima kasih dan juga diucapkan kepada para penonton yang hadir untuk siang hari ini matur dongeng panuwun teman-teman dari pedagang semuanya dari sana sampai sana niki penuh banget. Tak doane dagangane laris, Mak Yun Pate juga hadir, semuanya yang jualan niki selalu sehat, penontonnya ya sehat, sing Joko oleh perawan, sing perawan entuk Joko, sing dudon ndang iso payu rabi meneh. Contohnya kayak mocil kayak tak dongake ndang payu rabi. Gimana sudah siap di Amel? Cek. Amin lagi. Oke, selamat siang. Oke, selamat siang di Amel. Selamat siang juga bolo-bolo panjang panjang iki bocah bagus-bagus pol ya. Selamat siang, semangat. Oke, tetap semangat kita bisa berjumpa kembali di Amel. Kuda Cipta Budaya. Tentunya berada di kawasan Babatan. Dalam rangka apa Pak? Dalam rangka ini tadi Tedak Sinten. Oh, Tedak Sinten. Dari beliaunya Ibu Supiyanti. Namanya Sagara Dewangga Sabu. Betul. Jan suarane dawa saiki. Jenenge apik-apik. Iki ngene Dek Amel, karena iki mau sampean wis diaturi jumeneng untuk siang hari ini sampean ki tak kon nyanyi.
takon menghibur penonton yo kanca-kanca nyelek ora to? Ora, lek nyelek iki kok bengi wae. Iya. Iki menghibur Mas Momo, ya karo menghibur ibu-ibu kae lho. Awake dhewe dibelene sapi. Sing ngendi sing mburi kae dibelene sapi tapi diunggah. Iya, ya muga-muga kok disawer sapi sapa ngerti Pak Tris mulai kok gawa sapi ya. Heeh, iki tentunya bersama Mas Doben dan juga Mas Rinonce. Lagunya apa? Saya manut jenengan wae. Aku juga manut Wong Buri. Oke, siap. Monggo diambil bersama Kudot Kertobudaya. Masih bersama Kudot Cipto Budaya. Saya. Di bukit indah berbunga, kau mengajakku ke sana. Memandang alam sekitarnya karena senja
pemandangannya langsung. Alas ini tadi tuan rumah ada permintaan. Apa? Iki sih toh, tak macane. Kesetiaan sejati. Oh iya. Gimana Mas Doer? Niki permintaan tuan rumah. Sapa to kibote Mas? Sapa kibote Doer to? Endi lho wonge ra ketok. Wah lah kuwi. Nyatu bocah ireng manis kok ndelik ning kono ya. Mas Doer, apa kabar Mas Doer? Baik ya. Tidak baik-baik saja. Ya Amel, mungkin ini untuk kesetiaan jati. Bila sana ini sudah ready juga kita kasih. Katresnan sejati. Orang tulisannya kesetiaan jati. Kesetiaan jati. Lek awake dhewe kuwi sing piye? Iki aku ya bingung. Iki lek aku karo sampean kan katresnan sejati. Oh, iya. Biasanya kan kuwi. Tapi tuan rumah iki kok tulisnya kesetiaan sejati. Mbak, iki katresnan sejati loh. Oh, iki mungkin curhat iki tuan rumah. Kan kesetiaan sejati. Setia selamanya ngono Mas. Dadi wong setia iki kudu sak lawase lho Dik ya. Tapi setia iki busik Mas. Mbak, iki menjane lagune katresnan sejati loh, untuk kesetiaan jati. Ya. Katresnan sejati. Dadi ben saged dipun pinangkani di Amel untuk siang hari ini. Oh kono. Kono. Ya ora apa-apa. Sampeyan ki mengke ya awake dhewe ki aku ki ya sik perdana ning kene. Oh iya Mas. Ya awake dhewe paling ora ki ya rada didol murah. Murah maksudnya ora murah sing ngono kae lho. Kok mbok kira kaya sing ning kono kidul gunung kono. Ora. Ini terima kasih buat teman-teman YouTuber di Amel. Oke, ini bolong ngopi, ada siapa saja toh Mas iki? Oke, awake dhewe iki ya rasa kangen. Bahwa akeh ya enek 100 YouTuber ning kene. Kena iki mau kabeh tumplek-blek ning kene iki mau. Ya piye iki? Ini lagu yang kedua masih ada lagi Mas. Dikarenakan belakang belum siap, belum siap. Lagunya dangdut ya? Hah? Sudah. Manut kene. Oh ya wes. Ya wis katresnan sejati wis manut kene apa kono? Aku manut. Aku ya manut kono. Sing piye Mas? Wis sak ikhlasmu Mas Doer, sak ikhlasmu. Nah, iki kayak durung rampung anggenipun ngasta busana. Lan iki kantoran pinara teman-teman semuanya yang barusan hadir untuk siang hari ini matur sembah nuwun.